juga Delta Audio Sound System dan Sayur Balap. Kelingan manis esemenge terus kelingan rawah kemuyune tresno lan kasih sayangi karep atiku lakon dadi jontone sayang wis duwe bojo nanging aku kebacut tresno nelongso rasane ati yen aku nganti ra bakal melu duweni kulite ijo sing ngendi kakas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo ayo direbut sumpah ning yatin yen kula tidak dikawin tekad-tekadi ora bakal loro ganti manis rasane najan telas tak enteni randane tenanya sayange wis duwe bojo nanging urung loro nanging aku kebacut tresno nelongso rasane ati yen aku nganti ra bakal melu duweni berkabar jaya sayange wis duwe bojo nanging rong loro nanging aku kebacut tresno nelongso rasane ati yen aku nganti ra bakal melu duweni ada gula ada semut durung rondo aja direbut sumpah ning yatin yen kula tidak dikawin tekad-tekadi ora bakal loro ganti ayo yo loro ganti ora loro ganti terus alas manis rasane nadyan dewas tak enteni rondone sing dinteni rondone Bu rondone sapa cek cilik ora ngenteni rondo nggih Mas Adam nika nderek belajar nggih mugi-mugi enggal melejit suaranya bagus. Kok iso menandingi karo Mas Mustafid nih.
sama-sama belajar.